adikku di Werkudara anjrane Yayi Werkudara adikku di pun Kakang Suyudana njaluk ngapura Yedi. Wah, dosamu kok gendong luputmu kok indit. Iya. Aku ngrumangsane luput marang kadang-kadangku Pandhawa. Upama Siadi gelem ngapura, aku ngaturke gunging panuwun kang tanpa upama. Werkudara sadurunge perang tandhing antare Duryudana lan Werkudara lilanana aku ngrangkul Siadi kanggo nambani rasa kangenku kang wis tak ampet pirang-pirang taun lawase lan lilanana aku tak ndongeng sawetara sadurunge perang kawiwitan. Wah iya tak lilani kowe arep ndongeng apa rungokke Werkudara. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilaika habe sadurunge perang kawiwitan Kakang Duryudana bakal ndongeng apa karo aku. Werkudara piye? Ana sawijining bayi sing dibuwang wong tuane ana tengah alas. Mongko bayi mau nganti dewasa ora tau srawung karo janma menungsa. Bayi mau srawunge mung karo kewan galak sing urip ana tengah alas. Mula raneh ora mokal yen bocah mau nganti gedhe ora ngerti tata krama. Bayi mau nganti gedhe ora ngerti subasita, ora ngerti piwulang kautaman lan kabecikan. Merga sing gula wentah kewan kiwa tengene mapan ana tengah alas. Artine ya mung tumindak wengis kejem serakah kaya kewan-kewan sing ngupengi saben dinane. Yayi Werkudara rungokke donge kakangmu iki. Yo tak rungokke. Tan prabeda kaya Duryudana. Duryudana wiwit cilik sing gula wentah. Ibu Gendari, paman Senguni. Upama kowe dadi aku. Upama Pandhawa wiwit cilik sing gula wentah Ibu Gendari lawan paman Senguni. Tak kira watakmu ya ora beda karo watake Kurawa. Morage gagasen, morage nalaren. Tak elingke Werkudara. Aku bodho luput. Kurawa pancen kleru, aku jaluk ngapura. Nanging aja sak wutuhe kowe ngluputke Duryudana, aja sak wutuhe kowe ngluputke Kurawa. Upama lakone diwalik Duryudana wiwit cilik
upama sing gula wentah Kakang Semar. Upama aku wiwit cilik sing gula wentah Kanjeng Eyang Abiyasa. Mestine ora kaya ngene. Ora kaya ngene, Pak Teguh. Kowe ngaku dadi wong becik wis lumrah. Kowe ngaku dadi wong apik wis lumrah mergo wiwit cilik kowe digolo wentah wong sing bener, wong sing bener. Gagapono tembung kuwi. Mula kowe aja sok semuci suci. Aja sok rumangsa bener Werkudara. Pungkasane ulingku. Kowe kadangku. Pandhawa sedulurku. Mengko yen ana kedadian apa wae sajroning peperangan iki, Duryudana isih tetep kadange Werkudara. Werkudara isih tetep kadange Duryudana. Yayi, rumangsa lega rasane atiku. Ayo. Ayo, titi wancine prang tanding kawiwitan Werkudara. Brahmara reh manguswa nyumbreng ngati karunaning kaswase. Aneng marga hamal agung. Kakangku Duryudana. Iya. Kakang Duryudana ora luput. Kahanan donya iki bener luput gumantung saka ngendi oleh nyawang. Ya tak apura. Tak apura yen ana luputmu semono uga apuranen adimu Werkudara. Aku ngeman karo nyawamu Kakang Duryudana. Becik ngungkula wae mumpung durung tak lunasi nyawamu. Nungkula wae ngalau wae aja dibacutke. Polusi bikin bantu legakan dengan Strepsils. Entah itu malu atau entah itu kamu nungkula wae ngalau wae aja dibacutke. Werkudara. Bratayuda durung bisa diarani rampung. Bratayuda durung bisa diarani rampung lamun Duryudana durung gilang-gilang wandang. Iki dina dibuktekke. Dibuktekke mapana Tegal Kuro Kasetra. Nadyan to pecahing dada utaing ludira bakal tak rungkepi. Ayo, adiku Di Werkudara sing tak tresnani. Perang diwiwiti, ganjur pecah dasmu.
What? Ah! What? Wah! Whoa! Oh, wah, hup, oh, wah, hup, yes, oh, what, what, sampluk godo pecah sirahmu Werkudara maju. Wah, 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 wah. Iku saknyatane gonjang seret winangun grojokan sewu kang satuhu Anjrah kang puspitorum kasiliring samirana
Anakku bocah bagus. Setyaka. Kula wonten tinimbalan ingkang adhawuh woh Mandura. Saka pedongmu Wakmu Baladewa nggonku nglakoni tapa matirta mapan ana grojogan sewu kene wis pirang sasi. Injih. Nang mboten lepat saking pitung kula menika mboten klentu menika. Sampun sangang candra kalenggan menika. Lho, wis sangang sasi. Injih wae. Ora krasa nggonku nglakoni tapa ana grojogan sewu kene wis sangang sasi. Rumangsaku lagi kaya sesasi, rong sasi kaya ngono. Weh, lah wis jebul tinemune wis meh setahun lawase. Ora ngono. Kados pundi? Coba tilik ana kembang Tanjung. Kae wis megar apa durung? Mergo bapakmu Darawati ya adikku Kresna iki perintah karo aku. Pakmu Baladewa kena jugar nggone tapa brata nang grojogan sewu lamun to kembang Tanjung kae wis megar, ngono. Coba tilik ana, yen wis megar aku wis titih wancine kondur nyang Mandura, sawetara wanci wis nilar garwa. Pirang-pirang dina wis nilar garwa. Tilik ana kembang iki wis megar apa durung? Yen wis megar ayo bareng-bareng enggal bali, enggal bali. Kepareng matur nembe kewala kula menika ningali kula nuweni. Lah kok kembangipun dereng megar wae. Mertandani lamun to Siwa Baladewa menika kedah mbacotake nggenipun nglampahi tapa brata mapan wonten grojogan sewu menika. Kembange durung megar dereng. Oh ya wis. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Kembange ora megar ya dinteni nganti sak megare. Setyaka siji sing tak rembug. Sing tak rembug beda. Pirang-pirang dina iki banyune grojogan kok buket nggondo arus. Jane dhuwur kono kae eneng apa? Nganu wae. Kepareng matur bilih bawah Parden nginggil grojogan ngrika nika wekdal sak mangke nembe jawah deres sanget. Mila longsoranipun menika Siti ingkang sami longsor menika Siti Abrit. Menika sembada mbuketaken toya, ngoten. Banyune buket tur pancen banjir ingkang sepisanan ngeten menika lho ambetipun radi arus. Ambetipun boten sekeca. Ana wanci ketiga ngerak ngene kok udan deres ana banjir iki sing ngomong sapa? Kowe nek omong ki mbok ora usah ngawur, ngawu gawar. Lho, nggih. Naden mangsa ketiga menika katemben kewala wonten udan deres menika naminipun udan salah mangsa ngoten. Menika udan salah mangsa. Oh, udan kiriman ngono to. Nggih. Kintunan kiriman. Oh, iya. Ana udan salah mangsa, udan kiriman. Banjur dhuwur kono kuwi banjir bandang. Lemah abang buketke kahanan ing banyu kuwi mau nggih leres kahanan niku macam mekaten. Kusik banjur sing pating krempul katut banyu wujude kaya remukan kreta ana batang gajah bangke jaran ngono ki ana sirah wong sikil sempal lengen sengkleh ana putungan tumbak lho niku mentas kemawon karnaval. Jroning karnaval niku wonten sing gawe jaran-jaranan, gajah-gajahan. Wonten ingkang macak prajurit. Nah, ngoten ta. Ngoten. Menika dados niku namung tumbak-tumbakan, namung jaran-jaran ingkang dipun damel saking napa menika pring lan sak manunggalanipun. Ngoten niku. Dados dusun niku kan dusun inggil niku jawah deres sanget. Bibar karnaval uba rampe nggenipun keliling mubeng desa kala katut banjir ngoten. Oh, ngono. Nggih. Iya. Ning semune Pakmu Baladewa ora pati percaya. Lah kae
Jarimu jaran-jaranan gajah-gajah niku nyatane ono gedhe gandane arus lho. Jaman sak menika anggenipun ndamel kewan menika wasis. Kaya tenanan. Oh, iya. Ya ta. Ampun ae niku sak nyatane wados mekaten kok. Lah si wong Mandura niku wong kuno. Panjenengan niku tiyang sepuh, mboten ngerti kahanan jaman sak menika niku sampun maju ngoten. Dan ndamel menapa kemen sami cepet jaman menyotor nggih. Sae kados saestu. Ya. Gini. Setyaka maju ring cah bagus. Tak dongeng sithik wae. Suami anggenipun badhe paring dedongengan kalian Setyaka monggo. Setyaka, kowe goro karo awakmu Mandura. Kowe ngapusi. Bumi kuncing langit kelap katon lir kintanging alis. Sang mamek gandrung sabarang kadulu. Mangke rumiyin sanjangipun badhe ndongeng lah kok malah nekak dateng keng Putra Setyaka nek dos pundi? Terus malah ning ratel saking jagat gelag-gelag bumi panuksmani jajalan. Rungokke kupingmu, Setyaka. Sejatine wis 3 dina iki aku ngerti yen pakmu Mandura iki kok apusi. Kowe goroh karo aku. Bola-bali kowe kuwi anak Kresna. Kowe iku nulat pakartine wong tuamu senengane goroh sing ngapusi karo liya. Kula niku goroh napa? Saestu mboten goroh. Mentas wae kembange tak tiliki. Mulane wiwit biyen mula kembang Tanjungke ora megar-megar merga kembange ditaleni lawe. Kembange ditaleni nganggo benang putih. Aku iki wong tua, aku aja kok gobloke parat. Sekarang pesan GrabFood, sekarang pesan GrabFood, sekarang juga pesan GrabFood, sekarang juga pesan GrabFood, sekarang pesan Grab. Ayo ngaku. Ngaku woy. Sing ngakon kowe mesti geranganmu kowe. Kowe aja goro. Sing ngakon geranganmu kowe. Ora au. Baladewa krasa aku kok apusi mula kon tapa ana grojogan sewu nganti ngenteni megare kembang Tanjung iki. Lah kembange ditaleni nganggo lawe. Supaya Baladewa ora enggal metu saka grojogan sewu, supaya Baladewa ora melu nyekseni Bratayuda. Ngono ora? Ya ora? Yai Kresna, kowe tegel karo kakangmu Kresna. Waduh. Pancen yo angel tenan. Pundi dawuh saka Kanjeng Rama Ndarawati iki? Ngancani wong goroh iki yo pancen repot kabeh. Wis. Sing diluputke ora wuruna Setyaka. Sing baku Siwa Mandura pirsa dhewe ora aku sing matur. Jane aku ki yo mesake karo Siwa Baladewa pirang-pirang sasi ning kene kok nunggoni kembang sing ditaleni. Alah. Siwa Baladewa melu tapa, aku niatku ya tak rewangi melu tapa brata sisan gawe. Mbok iki mengko yen nganti Kanjeng Rama Ndarawati duka karo aku ya tak dadani ora apa-apa, aku sing kleru. Yai Kresna, kowe ono ndi kakangmu Baladewa Sesmali?
Thank